Dengaran dan trompet waras. Oh, biasanya ngene iki. Bar madang. Terus sone barang ngurik. Kayak minggu nang ngene iki sone. Pokoke minggu iki sambatan apa ya? Ora ngerti amuk. Ya nek nang KS ku kudu ngene iki, ora ngene iki. Sok pegat ya Bu ya nek ra ngene iki pegat jek. Mas Eko, mumpung KS ngundang bintang tamu. Iki jalo apa le? Manuk, ayo ra ono nek ngene. Kayak induk. Heeh. Lagune arep apa? Heeh, iki mumpung KS go bintang tamu lho, biasane go binatang tamu mingan. Nggih. Monggo, Dek Rizka Elsista. Heeh. Ya. Iya mas, oh, hek. Tembang iki tak gawe bongkar kowe sing nanti saiki. Satu gamping bulan jatuh tuh. Kurang liwat ya. Biasa aja. Karang
karang sing ayu wae sing digandrung. Le, dilik wae yo soale jame wis mantek. Yo ndang yo Mas yo. Oh,
Nunggu contoh ini. Ayo-ayo apa? Tori-tori putih. Pokoknya kan karo kembang desa weh. Mesti tenang. Monggo Mas Kendi. Kembang. Lagu iki lho, Ndok. Apa? Kayak juragane iki kebias mungkin lagu iki. Lha lagu kuwi biyen jaman request radio ngene. Nanti dikasih. Donga pangestuku kanggo kowe duh wong ayu. Kudu kowe sing ayu to. Ayune nek ngono kuwi ya guyu sithik ngono kuwi lho, Jan. Juragane Pak Piyaki ketop perengat-perengut ae. Tansah eling marang janji lan sumpah setiamu. Janji sing kepiye lo Mas? Aku tahu janji sing kepiye. Janji arep karo aku. Kok sampean yo iso ngeling-eling lo Mas? Milih karo kaya. Sing ngendi? Ya aku milih dundo sing oke diten lo Mas. Janji kang tak sumpah ora migunani elingo karma tresnamu yai. Wah, iki karma tresno. Karma tresno nduk. Jaman semono aku request ra dinyanyekke we awas kowe ngono jan. Jebulan request-e karmo tresno. Ayo lali anggen ora niku. Yo Mas yo, karmo tresno. Bersama yo Budo sejati. Mangga Thank you.
Oh,
Ngut. Sarik, sarik. Yo, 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 yo. Sarik. Yeah.
Jalan sing sun sing riko kabeh.
Jadi kalau mau bapak enggak.